Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 1103. Doa yang ke-11. Faqala mongko dawuh sapa musannif Ilahi duh pangeran kula Ma'arafaka Bugawa utawi punapa punika andadosaken sangat welas apa ma ing panjenengan ai asatta tegese ndadosaken sanget apa ma rafataka ing kawelasan panjenengan ai rahmataka tegese kawelasan panjenengan bi kelawan kula Pama mongko iku punopo aladhi utawi perkara yuhjibune kang ngaling-alingi apa ladhi ing kula angka saking panjenengan Fa innaman mongko sedune wong Syahadat kang ningali sapa man rafata rabbihi ing kawelasane pangerane man Oba mongko ilang sapa man bihadza syuhudi sebab iki-iki penyawangan ilang andruyati nafsihi saking nyawang awake man wasifatiha lan piro-piro sifate nafsihi falidhalik mongko krono arai iki penyawangan lam yadhar mongko ora pertelo lahumaring man opo sababun sabab liwujud hijabihi kono wujude aling-alinge wong aling-alinge wong aling-alinge sabab anu saking wong saking man Ilahi do pangeran kula kot alim tu teman-teman mangertos kula bihtila fil asari sebab Guntas gantosipun pinten-pinten kedadosan. Wa qulu tawidai musannif batanak kula til atwari. Lafat tanak kunal atwari iku muradifun madani tunggal makna. Lima maring barang koblau kang endalem sak durunge kauluhu Aikot alim tu tegese teman-teman mangertosi kula Bihtila fil asari Kelawan guntas gantosipun pinten-pinten kedatusan Alaya ingatasi kula Baya utawi asar iku tanak kula tu atwari ngolah ngaliye pinten-pinten kedatusan kula minasihati saking saras balmarodi lan sakit walghina lan sukih balfakli lan pekir walizi lan mulyo Baduli lan ino Balbasti lan bingah Walqobdi lan sumpek
bal wusti lan saged ngraosaken, bal fakdi lan icalipun ngraosaken, wa ghadi dzalik lan sanes-sanesipun ingkang kasebat. Min suunika bayane pinten-pinten perkawis panjenengan alati kang tungziluha kang nurunaken pengen ing lati biklawan kula. Ana murodaka ing sedune ingkang pengen kersaaken mini saking kula bidzalika lawan perkawis kala wau anta ta'arofa punika yento ngetingal panjenengan ilaya dateng kula ai a'rifaka tegese yento ngertos sapa kula ing panjenengan fi kulli syai ing dalem saben-saben perkawis makrifatan kelawan makrifat khosotan kang khusus hatta la ajahaluka iku salah harokat hatta la ajahalaka sehingga mboten budu sapa kula ing panjenengan pisain ing dalem swiji-wiji walau kanal amru lalamun wonten punapa perkawis punika iku ala khilafi hadza tetep ing ngatasé nulayane punika perkawis wa alzamtani lan tepaken bengan ing kula halatan ing kawontenan wahidatan kang setunggal altadhiha kang ridho sapa kula kang remen kula ing halatan wahidah linapsi kanggo awak kula wa akhtaru halan mile sapa kula ing halah wahidah lakanat mengko yekti wonten menapa makrifati makrifat kula ikuna kisotan kirang wa musyadati lan wonten punapa penyawangan kula kosirotan menika cekak bayanu dalik utawi jelasi mengkono-mengkono keterangan kang kasebut iku annallaha ta'ala setune Gusti Allah ta'ala iku idza angzala tatkalane nurunaken sapa Allah bi kelawan ingsun marondon ing loro au fakutan utawa fakir araftu mongko weruh sapa ingsun fidzalika wakti ing dalem mengkono-mengkono wektu anahu ing setune kelakuan iku layak diru ora kuwasa ala dafihi ing ngatasi nulak marot utawa faqah illahu wa angin Allah wa naulan setune Allah iku ala dzat amradoni kang paring loro sapa landi ning ingsun wa afqaroni lan paring fakir sapa landi ing ingsun mulane fa'as biru mongko sabar sapa ingsun ala dalika ing ngatasi mengkono-mengkono marot fakir baidha angzala lantat kalani nurunaken sapa Allah bi kelawan ingsun sihatan ing waras auhinan utawa sugih araftu mongko weruh sapa ingsun
annahu ing setune Allah iku al-mun'imu dat kang paring nikmat alaya ing atase ingsun wa mu'tilan dat kang paring li maring ingsun fa askuruhu mongko syukur sapa ingsun ing Allah wa hakadha lan kaya mangkono sak banjure walau furidun nanamuno dikira-kira agen apa anahu setune Allah iku adama kelanggengaken sapa Allah lima ring ingsun halatan ing tingkah wahidatan kang siji kasih hati kaya waras walgina lan sugih lam akrif mongko ora weru sapa ingsun al maula ing bendoro fi halatil marodi ing dalem tingkah loro awil fakri utawa tingkah fakir fakuntu mongko ana sapa ingsun iku jahilan wong kang budu bihi kelawan maula min haisul marodi saking arah loro awil fakri utawa arah fakir ailam a'rif tegesi ora weru sapa ingsun bitariki dauti kelawan dalan pangincip annahu ing setune kelakuan iku layak diru ora kuwasa ala kasfil kurbati ing atase ngilangaken kerupekan ilahu angin sapa Allah fatakunu fatakunu mongko ono opo makrifati makrifat ingsun iku nakisotan kurang bayam bagi mongko sayuk jolil abdi kedue kawulo opo alaya fula yentora lali sopo abed an maulahu saking bendarane abed fi ato in indalam tingkah paring wala lan ora lali man in ing dalam tingkah nyegah wala izin lan ora lali ing dalam tingkah mulya wala dulin lan ora lali ing dalam tingkah ino wala ginan lan ora lali ing dalam tingkah sugih wala fakrin lan ora lali ing dalam tingkah fakir wala qabdin lan ora lali ing dalam tingkah sumpek wala bastin lan ora lali ing dalam tingkah jembar utawa bunga wala fakdin lan ora lali ing dalam tingkah kesepen rasa wala wujudin lan ora lali ing dalam tingkah nemu rasa ila waridhalik tumeka maring liyane mengkono-mengkono kang kasebut berbabak niki dua doa sekaligus pertama doa yang nomor 11 ilahi ma'arafaka bi pamalladhi yuhjibuni angka Tuhanku alangkah kasihmu kepadaku maka apakah yang telah menutupi aku daripadamu Loro Bapak wong nyawang Allah niku enten dua tingkatan enten nyawang Allah mung tingkatan eling enten nyawang Allah niku tingkatan memandang kali tingkatan niki berarti tiang sampun dumugi makom ihsan
tiang sampun dumugi makom ihsan. Para bapak, nalika malaikat Jibril alaihi salam ngerawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macak wong lanang sing ganteng putih wajahe, ireng rambute, putih kelambine. Uluk salam dateng kanjeng Nabi, mbek kanjeng Nabi salami dijawab. Terus malaikat Jibril sing macak wong lanang niki astane sing tengen ditumpangaken pupune kanjeng Nabi sing kiwa. Astane sing kiwa ditumpangaken pupune kanjeng Nabi sing tengen. Terus malaikat Jibril ingkang macak wong lanang niku takon, ya Rasulullah, iman niku nopo? Terus kanjeng Nabi jawab sing enten nem niku. Bakdane terus takon, Islam niku nopo? Terus kanjeng Nabi jawab sing gangsal niku. Bakdo ngoten terus malaikat Jibril takon, ihsan niku nopo? Wekdal niku kanjeng Nabi dikerumuni para sahabat. Modele Jibril menyampaikan agama dateng kanjeng Nabi lan para sahabat, modele model takon. Sak temeniku mempelajari tentang agama. Buktine napa? Buktine sak badane takon, iman niku nopo? Bandi jawab kanjeng Nabi sing singkati, percaya maring Allah, percaya Rasuli Allah, percaya malaikate Allah, percaya dino akhir, percaya takdir, percaya kitab. Perkara 6 niku bareng dijawab kok sodakta sampean leres. Terus takon bab Islam, Islamku syahadat. Jawabkannya Nabi, sholat, poso, zakat, haji. Malaikat Jibril jawab, sodakta, panjenengan leres. Terus takon masalah ihsan, ihsan niku nopo? Kanjeng Nabi jawab, anta'budallah ka'annaka tarah, fa'in lam takun tarah fa'innahu yarok. Ihsan niku, ihsan niku menawi pengen nyembah dateng Gusti Allah seolah-olah Allah niku ketinggal. Allah niku ketinggal. Anta'budallah ka'annaka tarah, koyok-koyok sampean ningali Allah. Sak temene niki ningali bener, ningali temenan. Ning kaya Nabi dawuh kok koyok-koyok, kok kados-kados. Niki sebab sing ningali sanes mata kepala, ning sing ningali mata hati. Sing diane basyiratus siri indra batin. Niki bener nyawang Gusti Allah, nyawang teng Gusti Allah dengan indra batin. Kanjeng Nabi dawuh ka'anaka, koyo-koyo sampeyan ningali Allah. Iku sebab sing mirsani sanes mata kepala, tapi sing ningali mata hati. Mulane tembunge koyo-koyo. Niku makom ihsan yang tertinggi.
Niki kanggone wong sing wis fi maqami suhud. Fi maqami suhud derajate wis derajat bisa nyawang Allah. Banjur maqam ihsan yang kedua niki tasih maqam hijab isih tertutup. Mata hati masih belum mampu memandang Allah. Tapi sudah ada kemampuan selalu ingat. Selalu ingat. Nggih. Niki jenenge maqam muraqabah. Maqam muraqabah iku maqam selalu ingat Allah. Nah, para bapak tembunge kanjeng Nabi fa illam takun taroh fa innahu yarob. Nek kapane sampean ora bisa nyawang Allah, ngerti yo Allah tansah nyawang awakmu. Ki kapan ora bisa awakmu nyawang Allah, ngerti yo Allah tansah nyawang awakmu. Ki jenenge maqam ihsan yang kedua. Nggih. Iki jenenge maqam muraqabah. Muraqabah itu selalu ingat Allah, selalu ingat Allah. Ku jenenge maqam muraqabah. Ki para bapak sing kuaturaken wau memandang Allah ada dua tingkatan. Nggih. Memandang Allah dengan betul-betul memandang dengan mata hati, enten kalane memandang Allah dengan selalu ingat Allah. Wong sing selalu ingat niku nggih koyok-koyok nggih memandang para bapak. Koyok-koyok. Kita ku nate ngraosaken nggih. Nggih. Enten tiyangku sing ditinggal mati anak. Ditinggal mati anak, anak lagi siji rupane ganteng, putih, wadik nggih lucu. Kira-kira si umur 3 tahun lucu-lucune arek. Wis wenenge gak karuan wong tuwa. Lah kok kecelakaan mati nggih. Tapi ayo bapak-bapak, ibu-ibu sing ditinggal anak ngene iki eling napa mboten? Duh, ilinge ku sampe koyok-koyok ketok. Nggih. Iling ku sampe koyok-koyok ketok. Nggih, wong eling niku ngeten, koyok-koyok ketok. Nggih, kula ngalami ngoten. Nggih. Nalika kula haji sing pertama, nggih. Nalika teng Madinah pas wiridan. Niku enten anak kula kalih niku nyusul teng Madinah. Sing sitok njaluk pangku pupu kula sing tengen, sing sitok njaluk pangku pupu kula sing kiwa. Nggih genah ngoten. Nggih genah koyok-koyok ngoten, nggih. Koyok-koyok niku mboten namung bayangan, koyok-koyok temenan sampai kula grayahi. Jebule gak ana. Lha niku wong eling ku ngoten niku eling niku. Eling ku koyok-koyok nggih sumadap. Nah, para bapak niki musonef niku nggih isik ngremengi awake dhewe. Ya Allah Gusti, penganku sampun sayang dateng kula pol sayangi. Nggih. Tapi kenging napa kula kok tasih ketutupan mawon, nggih. Dereng saged nyawang panjenengan. Nggih. Wongku kapane disayang, disayang mesti ketok sing nyayang iku ketok. Dan iki para bapak dibagi dadi loro, nggih. Nyawang Allah dibagi dadi loro. Nek tiyanku makom misak makom suhud,
nek disayang Gusti Allah diwehi waras niku weruh ketok kalih Gusti Allah nggih. Kalih Gusti Allah diparingi rejeki niku sing disayang kalih Gusti Allah niki gusaku ketok nggih. Lah sing makome makom hijab nggih mboten kok ketok nek diparingi Gusti Allah panen nggih iso eling maring Allah nggih eling nggih kok sampe napa ngoten napa mboten nek diparingi panen kathah iku eling Allah napa mboten nggih. Nek diparingi rezeki kali Gusti Allah eling napa mboten kali Gusti Allah. Nek diparingi waras eling napa mboten kali Gusti Allah. Nek disayang Gusti Allah diparingi rezeki sing longgar, diparingi bunga, diparingi waras kok lali kali Gusti Allah iku jenenge Gusti Allah ketutupan. Kenek nopo to Gusti kok tasih ketutupan boten saged ningali panjenengan. Yenten sing aku anu kok yai kula ngeling kok nek panen eling sapa nggih ngeling Gusti Allah temenan ta nggih eling Gusti Allah kok gak zakat iku goroh nggih. Nek diparingi panen kathah diparingi awak sehat nek eling Allah mesti panene digunakno kanggo ridane Gusti Allah. Diperintah zakat ya kudu zakat, ya kudu sedekah, ya kudu ten. Wongku nek tambah kathah kenikmatane Gusti Allah kudu tambah sregep ibadahe. Nek Gusti Allah kenikmati tambah kathah ibadahe tambah bener iku satu tanda dilulu ambek Gusti Allah. Monggo dieling-eling niki. Nggih. Kok tambah sehat kok ora tambah ibadahe tambah ngeluyur. Nggih. Nggih. Wong tambah panene kok iso ora zakat, gak sedekah. Nggih. Ora Bapak niki dilulu mbek Gusti Allah. Dilulu, dilulu koyok diolor-olor kenikmatane suatu saat disiret mendadak. Nggih. Nah niki nggih teng awake dhewe, tapi niki wong makome piambe mur makom musyahadah. Ping napa Gusti, wong pengen niku sayang banget dateng kula. Kula kok mboten saged nyawang panjenengan. Nggih. Niki artose perbapak nomor siji maidu awake dhewe, nomor loro nyuwun pertolongan datang Gusti Allah menawi Allah tambah sayangi lajeng ditambahi oleh nyawang Gusti Allah. Jaluk para bapak sembarang jaluk. Kulo jangan boten saged sembarang boten saged jaluk pengkusi Allah. Rumongso ibadah kok gak kenceng nangis Gusti Allah. Ya Allah, ibadah kula kok kados ngeten. Kula nyuwun tulung dateng pengen ya Allah, pengen paringi saged istiqomah, ben paringi saged ikhlas sakjroning ibadah dateng panjenengan. Nyuwun, nyuwun. Para bapak sregep ibadah kowe suwabut apa maneh ikhlas. Niku nggih wabut malih. Ki nek mboten oleh pitulunge Allah mboten saged. Di kapane bakdo wiridan, napa bakdo sembahyang, napa badhe mulai wiridan sakderenge maca Al-Fatihah. Nggih mendel siji ngeling-eling gurune sing biat. Deling-eling gurune sing biat. Nggih. Bar ngoten nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah.
Allahumma a'tini al istiqomata bal ikhlaso fi ibadatik. Allahumma inni ya Allah astukulo as'aluka nyuwun dateng panjenengan al istiqomata istiqomah wal ikhlaso lan ikhlas fi ibadatika sak jurune ibadah panjenengan nyuwun. Ini saling penak sing paling tepat nek badhe wiridan sak durunge Al-Fatihah. Meneng dhisik. Aja langsung wiridan langsung Fatihah aja. Iku ati sik dereng siap. Nggih. Hatiku dipersiapkan dulu meneng sejenak. Nggih. Yen murabithah robitaku hubungan ambek gurune. Mboten usah dangu-dangu robita, eling diluthok teng gurune. Bar ngeten nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah. Kula nyuwun dhateng pengen saged isi komah lan ikhlas ibadah dhateng panjenengan. Nggih. Kapane kula pengen kok rumangsa sifat elek-eleke kok kuandel. Rumangsa sifat sumbunge kok kuandel. Rumangsa hasute kok kuandel. Rumangsa ngrasanine kok kuandel, nggih. Rumangsa sing elek-elek iku kok angel dilaki. Meneng dhisik nangis ning Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun tulung pengen ben isali sifat ngerasani kulo, ben icali sifat hasud kulo, ben icali sifat gumedi kulo, pengen icali sifat ujub kulo, bernoten para bapak nembe Al-Fatihah, noten, lillahi ta'ala Al-Fatihah. Nyuwun, kulanjengan mboten saged menghindari niku mboten saged, sulit, nggih. Sifat hodop muring-muringan itu nggih sulit to Pak Ngilan. Astu. Nggih. Niku nggih njaluk teng Gusti Allah sadurunge maca Fatihah nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah. Panjeneng icali sifat muring-muringan kula, ya Allah. Bangatun tos lillahi ta'ala Al-Fatihah. Niku berarti hatiku siap. Nggih. Mulai hatiku siap. Barangkatan maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus mulai. Nah, kalau balai ini jadi penyawangan Gusti Kuenten penyawangan memang mata hati memandang Allah. Sing nomor loro nyawang dengan ingat. Nggih. Para bapak, nggih, mengke sak badane sing enten hubungane kalih niki. Diwangi ku oleh rezeki nggih elinga Allah. Diparingi bandane kok dicolong wong ilingo Allah. Diparingi sehat ilingo Allah. Diparingi loro ilingo Allah. Sing maringi loro iku Allah. Sing maringi sehat iku yo Allah. Terus para bapak nggih. Kok pengen mulai masak sing dimasak iku yo gaweane Allah. Ilingo Allah, geni kanggo masak gaweane Allah, ilingo Allah, sakut iling terus setiap memandang apapun makhluk Gusti Allah, iling Allah, iku jenenge tingkat muraqabah. Muraqabah, niki nek terus dipun latih terus. Awak niki terlalu diawasi Allah teng perasaan. Arep njangka dipikir dhisik
aku arep ning ndi? Sing tak parani ku diridani Allah apa dibendoni Allah? Pikir, nggih. Ora Bapak, nek sing tak parani bendune Allah wis aku kasih do budal. Nggih. Ora Bapak, sikil ate maju ate lunga ning ndi sikil? Sak temene sing takon niku atine, ya. Tapi gak apa-apa sikile ditakoni. Berarti nakone sikil, nakone ati. Arep ning ndi ngaji Senin malam Selasa. Diridani Allah kok dibendoni, diridani budhalo. Nggih. Kuwi Bapak nek selalu dibimbing ngoten sae terus tumindak niki. Suatu saat kok sikil kok grenjet nggih, gretian arepe budal. Takoni arep nyanti sikil konser. Ku diridani Allah kok dibendoni, bendoni wis aja budal. Nggih. Asaken selalu ingat Allah terjaga. Nggih. Eling Allah ku terjaga. Para Bapak luweh-luweh eling Allah ku arepe maksiat, Masya Allah. Nggih, luar biasa. Mulane sak bagus-bagus si eling Allah niku arep nglakoni maksiat. Arepe maksiat kok eling Allah gak sido. Mboten sido. Para Bapak. Di eling Allah niku saged menghambat perbuatan-perbuatan ingkang mboten sae. Ceritane kathah pun sering kula critakno jenengan nggih. Sing winginane niku wong wedok sing ya ning pinggir dalan nganggo rok cekak gak katokan. Winginane kula critakno. Biyen niku kula critakno nggih, kakang misanan seneng mbek adik misan. Iku wis padha mudune, heeh. Kakange misan wis lungguh ning perapatan nggih. Ku arek dur ngono tok wae, gak sida mergo eling Allah. Nah, niki eling penting banget nggih. Nah, para Bapak niki kudu nyuwun tengune Gusti Allah. Nek mboten saged eling nyuwun ning Gusti Allah. Ilahi qad alimtu bi ikhtilafil asar wa tanakulil atwar anna muradaka minni an tata'arafa ilayya fi kulli syai' hatta la ajhalaka fi syai'. Tuhanku, doa yang ke-12. Saya telah mengerti dengan perubahan keadaan dan pergantian-pergantian masa bahwa tujuanmu daripadaku untuk memperkenalkan kekuasaanmu kepadaku dalam segala keadaan dan masa, sehingga aku tidak lupa padamu dalam sesuatu apapun. Boleh Bapak, niku sunnatullah. Sunnatullahku nek cara Jawa kebiasaane Allah. Ku kuatir sunnatullah ibu-ibu pemandangane sanes. Sunnatullah Gusti Allah kok sunat ya. Sunnatullahku kebiasaane Gusti Allah. Nggih. Narik hamba niki supaya eling Allah. Niku digawe kondisine gonta-ganti. Nggih. Kondisine gonta-ganti, kaadane hamba ku lho digawe gonta-ganti.
Di setiap kondisi yang bergantian niki supaya tansah eling Allah. Terus mendi para bapak kondisi terkadang awake dhewe ku sok waras nggih. Terkadang awake dhewe ki lara. Terkadang awake dhewe ku digawe sugih. Terkadang awake dhewe ki digawe melarat. Terkadang kula sampeyan niku bunga, terkadang sumpek. Nggih. Iki jenenge pergantian keadaan, nggih. Pergantian-pergantian niku disiapaken Gusti Allah diwehno hamba kersane setiap kondisi niki saged eling Allah. Napa ora bapak sak bangsa ni kulon jenengan, tegese sak tingkati kulon jenengan, kok digawe waras terus, sugih terus, untung terus, kira-kira lali kok kalih masjid, temenan, untung terus, mboten nate rugi, waras terus, mboten nate sakit, nggih. Sing pertanian yo panen terus gak tahu jatuh. Perusahaan maju terus, nggih mboten nate bangkrut. Kula yakin kok wis tumpane mersi saiku kebek duit terus. Wis nek ndelok pengajian ning Masjid Muhibin liwat kono nggur dada. Itu tinggi apa ngajiku tinggi apa wangku serba kecukupan. Rata-rata sing sregep iku ora rapat tek sugih-sugih. Aja takoni cara ngacung sitok-sitok nggih yai kula pas-pasan yai. Yai kuasa mulane gelem ngaji karena sugih hutang gak iso mbayar. Tak nggih ngaji mbok menawa barokah iso kebayar utang kula. Estu rata-rata sing biatan teng Tulungagung ku rata-rata bermasalah. Sing mulus niku jarang, jarang sing mulus. Mergo wis rumangsa cukup nggih apa atik biat barang nggih apa. Nggih. Semanten ku jamaah barang nggih apa. Maksud jamaah nek gak mangan ya luwe. Sapa kondo gak mangan wareg. Loro bapak niki, nek monggo diparingi waras terus sehat terus ya dadi Firaun temenan. Firaun ku mulai lahir sampai 400 tahun gak pernah sakit. Ngelu gak tahu, ototi keduten we gak tahu. Wani ngaku ya, ngaku pangeran, ngaku kuwasa. Nane kalih Gusti Allah wis suatu saat nah. Kula matur jenengan wau. Nggih. Nek wong niku terus diwehi enak terus nggih. Akhire lali ning ngene Gusti Allah iku dilulu. Kula nate crito jenengan jenenge Korun, nggih mboten. Assalamualaikum melarat anak yakeh batu eku sampai koyok dengkule unta ngapalin eku sampai koyok dengkule unta batu eku niku mendino aku sholati jamaah kali Nabi Musa terus mutenati ketinggalan sholati sunat mutenati ketinggalan terus. Ini dangu-dangu Nabi Musa kok sakno ya. Kok tukan takon dusbundi to Musa mengko cek misanan kalih Nabi Musa cek sepupu sepupu ku misanan terus kula niki rada penak uripe dusbundi ya wis tak wae ilmu kimia ya tapi janji lho ya janji iku sekedar kanggo nyukupi kehidupanmu mbek bojomu mbek anak-anakmu. Nggih.
badhe paring ilmu kimia saged damel emas, Pak. Sugih. Barang pun sugih terus pundi? Salate ilang. Dangu-dangu kali Nabi Musa musuhi. Ternyata ini. Oh, bapakku jenenge dilulu. Malah-malah gak fitnah Nabi Musa. Ngongkon wedok senuk. Dikongkon ngaku-ngaku bahwa senuk niku hamil dihamili Nabi Musa. Kurang ajar. Pada bapak akhirnya terus pundi. Ya, ditangkep oleh Allah mendadak ambles. Nggih. Apa ya sak dirinya, pengawalnya, semua hartanya. Saiki sampean golek-golek harta karun. Apa nek ana gambare ana petane ngono. Film ku wis pirae film mencari harta karun, nggih. Ngono bapak. Enten malih jenenge saklabah. Saklabah nggih ngoten. Nggih. Dungaken to Kanjeng Nabi kula niki dadi wong sing cukup. Terus pundi kula kaya ngeten. Niku nggih sami bathuke nggih ngapal kaya dengkule unta. Nggih. Wis to ngene wae. Mboten ya Rasul kula dungaken nggih sugih. Tak dungane sugih engko kowe lali mboten. Nggih, doakan sugih. Tuk wedhus sitok wedok manak. Dilalah, muanak manaku sampai koyok set. Nggih. Muanai cuwepet diluk mawon pun padang pasir kebuk wedhus. Bareng ngono salate jamaah biasa limang waktu. Ya, kari telung waktu. Dangu-dangu kare sak waktu. Dangu-dangu ilang, dangu-dangu Jumatane ilang pisan. Nggih. Iki para bapak sak labah. Nek kalih Gusti Allah ku sak temene diparingi kelonggaran sugih bareng cek nek eling sing gawe sugih ku sapa? Kesane eling, nggih. Dadi saged eling dumateng Gusti Allah dikala kaya. Nggih. Diparingi nikmat kaya, diparingi nikmat saras. Niki nek eling Gusti Allah akhire bersyukur niki lho. Intine di sini. Intinya supaya bisa syukur. Iki para bapak jenenge ta'abbud ubudiyah ning Gusti Allah dikala nikmat. Tapi suatu saat ambek Gusti Allah dipindah. Nggih. Biyen niku suwehat ora tau lara. Pi akhire diparingi lara jantung. Lara jantung. Mbah wong sugih-sugih ku rata-rata larane kok jantung. Nggih, gudang garam niku ping kalih niku sing dhisik kalih sing keri nggih jantung. Nggih. Jantung. Biasane jantung kok ora wong susah kok nggih. Lah ya bondo akeh kok lara jantung. Para bapak bondo akeh kok malah bingung nggih. Temenan kok. Wong iso tuku sawah anu karepe ngono sak donya dituku kabeh sawahe. Barang wis dituku aja maneh kok sampe pun atusan hektar mon pun bingung nggih. Bingung ngurusi sing kerja kono. Ngurusi sing kerja kono, ngurusi sing kono. Bareng kula sing kono sing kerja ora patek beres, mikiri maneh. Nggih sing enak ya awake dhewe niku pokok sesuk dimplok ana ya sayem. Ora mikiri karyawan, gak mikiri apa. Nah niki para bapak, mane Kanjeng Nabi dawuh al-qanaatu kanzun la yafna. Sifat nerima niku godang yang tidak akan habis. Sifat nerima niku, nerima ku godang yang tak akan habis. Hanya Nabi dawuh awak menik duwe bondo sitok mesti pengen loro. Nek duwe loro mesti pengen papat.
Nek duwe papat mesti pengen wolu. Nek wolu mesti pengen terus. Ora bakal leren kepinginanmu sak durunge dipatoki patokan loro. Wis patoki patokan loro lagi leren kepingine. Nah, para bapak diparingi waras, paringi sugih iku supaya bisa eling Allah. Ilinge dos pundi nek wis eling Allah? Syukur. Nggih. Gelem syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek pinuju diparingi sakit, pinuju diparingi melarat, dos pundi supaya sabar. Nggih. Supaya sabar. Iki wau cobi halaman 1106 barisan kedua. Idza angzala bi maradun aw faqatan araqtu fi dzalikal waqti annahu la yaqdiru ala dha'ilahu. Dadi nek pinuju Gusti Allah maringi aku sakit, maringi aku melarat, ora ana sing bisa nulak ka ana. Nggih. Sing bisa nulak sakit iku sapa? Mboten enten. Sing bisa menghalangi melarat ku sapa? Ora ana. Sing saged namung Gusti Allah. Nek wis rumangsa ora ana sing bisa kejaba mung Gusti Allah, akhire fa asbiru ala dzalik, aku sabar. Lu sabar niku ibadah, Pak. Ibadah wedi sabar niku. Wedi wong sabar niku dawuh kanjeng Nabi adalah pedang yang tidak ada tara harganya. Sabar iku koyo pedang. Nggih. Terus Bapak sembarang kudu nganggo sabar. Nggih. Bina rumah tangga iku kudu sabar. Nek ora sabar ya tukaran terus. Tukaran terus akhire pegatan. Butuh sabar, nggih. Iki butuh no sabar, nggih. Sing wedok gelem liwetno sing lanang, masakno sing lanang ya kudu sabar. Nek ora sabar ya wegah. Delondonge sapa tak dangno. Nggih. Sabar. Apa meneh wong hidup rumah tangga ku suatu saat ana gak enake. Nek dinujae gak enak, kadang-kadang sing lanang ya sengol. Kadang-kadang sing wedok ya cerewet. Mumpun estu. Nek mboten sabar ya, ya temenan kaplokan temenan. Kudu sabar. Apa-apa dihadapi sabar. Di sabar ku rak werna loro. Siji sabar beribadah. Dene iki nggih mboten sabar nggih mboten saged, Pak, nggih. Jenengan ngriki mulai budhale magrib sampeku mulih jam 11. Nek mboten sabar nggih mboten ngira, nggih sabar. Di sabar al ibadah, nggih. Enten sabar tinggal maksiat. Tinggal maksiat kudu sabar, mboten sabar mboten saged. Nggih. Lah sing nomor 3 sabar alal baliyah, sabar nek kenging coba. Iki kudu eling Allah terus. Nek eling Allah terus iku gampang, sabar iku gampang. Sing wedok pin jujur wewet wanu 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 sing lanang guyu Gusti Allah nek ngobahno sangkemku ngene iku ya ya wis tak sabar ngoten penak. Oh niki tapi yo abot nggih as-sabru kasibri wa ta'muhu ahla minal asali. Sabariku pahit kaya buntra wali. Sabariku pahit kaya buntra wali, tapi nek wis telatih lebih manis daripada madu. Nggih, sabar niku. Ora Bapak,
mulane wong sabar iku disertai Allah. Innallaha ma'as sabirin. Iki sabar, sabar. Tapi nggih wabut, Pak. Sabar niku wabut. Mulane kula matur panjenengan nek pinuju arepe muring-muring nggih ndang cepet ning jeding ya wudu minimal wudu ya maksimal gerujukan terus wudu nggih. Nah, para bapak sabar. Sabar niku napa definisine sabar? Niku definisi saking Syekh Junaid al-Baghdadi nggih. Tajarrul mirarati min ghairi ta'bisin. Tajarrul mirarati min ghairi ta'bisin. Tajarrul mirarati ku sanggup menelan barang yang pahit tanpa cemberut. Mboten besengut nggih. Disanggup merasakan hal yang pahit. Hal yang pahit niku nopo? Nggih nglakoni salat jamaah niku nggih pahit. Wewe zakat niku nggih pahit. Wewe sedekah niku nggih pahit. Pahit kabeh, Pak. Nggih. Bantuan rojabiah niku nggih pahit. Estu pahit. Nggih pahit kabeh. Oleh ujian niku nggih pahit. Diparingi lara niku nggih pahit. Pahit kabeh. Tinggal maksiat niku nggih pahit. Sanggup menelan barang pahit tanpa cemberut, orang besengut. Nek kapane tabah tapi sik besengut niku dereng sabar. Niku al ngempetu. Lu jenenge ngempet ora sabar, ngempet. Nah, para bapak sabar. Nek wong nek dicoba. Nah, terus nek diparingi nikmat ambek Gusti Allah halaman 1107 faida angzala bi sihatan awinan araftu anau almunim. Eh, sak turuse napa? Fa'askuruhu. Jadi nek pinuju aku diparingi ambek Gusti Allah kok sehat. Aku diparingi kok kaya. Aku ngerti nek iki saka Gusti Allah. Mugo ngerti saka Gusti Allah aku bersyukur. Nah, bersyukur kula balan-balene bersyukur niku mboten cukup namung alhamdulillah. Syukur iku kudu werna telu. Siji lesane 13 waktu Indonesia Barat. Informasi waktu ini dipersembahkan oleh produk-produk herbal pilihan yang berkualitas, manjur, hemat, dan mujarab seperti Vibro, Aviavi, Aviapro, dan herbal-herbal pilihan lainnya. Digunakno kangge goleki ridane Allah. Nah, para bapak niku wau intine. Lajeng kesimpulane dos pundi? Kesimpulane teng halaman 1108 nggih. Kawula aja sampe lali ning Gusti Allah. Waktu diberi elingo Allah. Waktu ditolak elingo Allah. Waktu dadi wong mulya elingo Allah. Dadi wong ina elingo Allah. Dadi sugih elingo Allah. Dadi fakir elingo Allah. Waktu susah elingo Allah. Waktu bunga elingo Allah. Sak teruse dalam segala hal selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, wong niku nggih panjen ngoten, mboten enten wongku penak kok terus penak. Mboten enten. Ya suatu saat ya tahu soro. Oke, senajan niku wong sugih suatu saat niku pernah soro.
enten wong sing soro suatu saat gak kepenak dadakku iling-iling aku UNTAS nikel pura bapak Jawa Timur sing ranking pertama jenenge sapa pak arek Gresik niku lho Wildan Robbani iku soro bapake wong melarat nggih bareng akhire dadi ranking pertama waduh nerusne sekolah kuliahku banyak yang bantu akeh sing bantu Masya Allah nggih di suatu saat ya soro suatu saat ya bunga nggih jenenge Wildan Robbani Mana bapak, lho, iku kok malah wong ora duwe meluwaret kok malah ranking. Sing suke-suke kok gak ranking belas, kakean duit. Kakean duit, kakean jajan, HP gonta-ganti. HP ini nggih pacaran, piye iso pinter ku piye? Nah, para bapak. Nah, iku ceritane kan Wildan niku kan kapan bar salat subuh, nggih jamaah terus buka buku. Ya sampai waktu sekolah berangkat, wonten terus jamaah habis sama buka buku. Nah, para bapak isi komah. Nah niki enten putrane pamane Kanjeng Nabi. Pamane Kanjeng Nabi ku astane namane Abbas. Gadah putra jenenge Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas niku termasuk rajane wong Luman. Nggih. Rajane wong Luman. Mboten dadi raja, mboten bukan raja Luman, bukan raja rajane wong Luman. Tegese wong Luman sing peringkate peringkat tinggi, kuwadah. Nggih. Sahabate Kanjeng Nabi kuwadah wong sing Luman-Luman. Niki nyeritakno jeneng Abdullah bin Abbas niku termasuk wong sing Luman, dermawan. Terus bapak, wong dermawan niku krana ilinge Allah nemen. Nek mboten eling Allah nemen mboten sakit, dermawan ku mboten sakit. Soale kapan sing dilingi duit, bondo mon, eman-eman. Apa aku sing nyambut gawe kok diwehno wong? Tapi wong kapan dermawan mboten. Aku iki dermawan nulung hambane Gusti Allah. Wong kapan nulung hambane Gusti Allah diberi imbalan ambek Gusti Allah. Iki wong syariat. Nek wong sing hakikat mongko nek demen nulung hambane Gusti Allah parek ambek Gusti Allah. Iki wong hakikat dhewe lho Pak. Pokoknya kapan mau ngamal kok imbalan, imbalan, imbalan. Ya mbok imbalan dunia, mbok imbalan akhirat. Iku jenenge wong syariat. Lewa hakikat ini mboten, mboten nenten pikiran imbalan. Pikirannya namung pengen cedek ambek Gusti Allah. Ini kutok. Nggih. Singali hakikat. Nah, para bapak, Abdullah bin Abbas niki gadah budak kathah. Zaman niku tasik kathah zaman perbudakan nggih. Iki sebab napa zaman niku sik zaman perang. Perang, perang kapane perang kalah nggih. Mangke bojone dirampas dadi amat nggih. Terus perawan-perawane dirampas dadi amat. Terus anak-anak cilik-cilik dirampas dadi budak. Iki para bapak zaman perang. Lah, kapan wis dadi amat dadi budak ku diperjualbelikan teng pasar. Lah, Abdullah bin Abbas niku wonge kaya. Lah niki kuwatah budake ku kuwatah. Suatu saat dalam perjalanan, Pak.
perjalanan dari Syam menuju Hijaz. Niku ngliwati padang pasir. Padang pasir. Nggih numpak unta, Bapak. Ngliwati padang pasir. Niki mulai dari Syam sakniki Syria menuju teng tanah Hijaz. Suatu saat kerenten sayah niku lajeng terus istirahat di suatu tempat. Bareng istirahat Abdullah bin Abbas niku takon budake. Kene aku tekakno panganan, aku tak dahar. Budake ku matur, mun telas Gusti. Mboten enten daharan babar pindah. Ngombe nggih telas mboten enten. Duh Pak nggih. Wong sugih kadang-kadang ya kentekan panganan barang ngeten. Nggih, kentekan bahan minum. Terus akhire dawuh nenggone wakile. Jadi wongku kapane sugih ku duwe wakil, kerajaan niku gadah wakil. Ono lunga kono ning daratan niku. Aduh Pak, cara kono ku padang pasir iku sak pendeleng. Nggih. Nenggone nate haji cobi mulai Madinah sampai Mekah niku namung daratan pasir tok. Mung sak niki mun eco enten dalane diaspal. Biyen mboten enten. Nggih. Nggih namung unta liwat niku. Nggih. Nah, kono iku menawa ning daratan kono petuk wong angon. Utawa petuk perkampungan cilik ning kono mbok menawa ana banyu, apa ana powan, apa ana panganan jajal kok tukunan. Terus Bapak terus niki wakile niki bersama-sama dengan budak niki terus marani nggih daratan sing riko parane. Lha kok akhire teng perkampungan cilik nggih enten omah cilik niku dinggone ajus. Ajus niku wong wedok nini-nini. Wedok nini-nini ku wong wedok sing tuwek. Lah nek wong lanang sing tuwek arane kaki-kaki. Mulane muga-muga iso dadi kaken-kaken ninen-ninen. Bareng tekan wong wedok sing ajus niku wakil kalian budak-budake ku matur ngeten. Bu, jenengan nopo kagungan panganan kula tumbase. Nggih. Wong wedok tuwek kula kok jawab. Nek panganan kangge disade mboten enten. Nggih. Mboten enten. Tapi kula niku gadah panganan niki kangge persiapan kula kalih anak-anak kula. Wong wedok teng mriku kalih anake 3. Nggih. Kalih wong wedok niku. Nah, terus rombongan niki terus matur. Lah, putra-putra pengen teng pundi? Tansiki tasih angon. Tasih angon tapi sekedap malih mun badhe mantuk, mun badhe wangsul. Terus rombongku takon, "Bu, ingkang pengen persiapaken kanggo dahare njenengan kalih dari putra-putra jenenganku sepinten?" Namun roti setunggal. Duka gedene sepinten? Roti sitok engko didum dadi papat niku duka. Rotine sepinten? Nggih. Para bapak mboten kaya roti sing kotake sak menten sak niki niki, nggih. Engko rak guwedhe, nggih. Loh, saniki rotine ten pundi? Niku tasih teng bakaran niku. Nggih. Kula uruki kalih awu panas. Iki, para bapak berarti mboten digoreng, nggih.
dadi bakare nganggo awu panas. Nggih kaya kerupuk tayamum niku berarti. Niku tasik tengandhape awu panas niku. Napa anu jangan boten kagungan sanese mboten nggih niku tok. Pun saniki ngeten mawon, Bu. Nggih. Niku kula anu kula tumbase sepalih. Kula sampun matur nggih. Nek ditumbas mboten pareng nggih. Nek tumbas mboten pareng, nek dijaluk kula sukaaken. Saman iso apa ngene iku. Nek dijaluk diwehno, tapi ditumbas mboten. Mungkin nek mboten kula nyuwun sepalih. Ngoedok lah kok jawab mboten. Nek sepalih mboten, nek sedaya kula sukaaken. Oh, niki cerita kula niku akhlak sing sae, Pak. Kena ditiru. Nggih. Kena ditiru. Dene sepalih mboten, nggih. Nek sedaya kula sukaaken. Loh, Bu. Ya niku dos puni to, kula jaluk sepalih mboten pareng. Nek sedaya malah disukaaken niku dos pundi? Nggih. Wewehku namung separo niku berarti sifat kekurangan. Sipate sifat kurang. Ngene iki dene loman yo ora kenek, dene medit yo ora kenek. Kok ngwae kok separo. Lah nek sedaya niku sifat sing sempurna, nggih niku sifat sing utama. Kula niki mboten purun nglakoni napa-napa sing kula niku dadi asor. Nggih. Dadi hina. Kula seneng lakon napa-napa sing kula niku dadi luhur. Masya Allah. Wong wedok melarat kok iso ngene ya. Nggih. Nah, awake dhewe karepe weweh kok ngenteni sugih dhisik. Padahal gak iso sugih berarti gak tau weweh terus. Lah yo bayangaken uripe ning kampung kecil tengah padang pasir. Wong papat iku jatai mung roti sitok. Nggih, jatai roti sitok. Para bapak bareng ten dilungaken kabeh sitok niku ditompo. Nek kula jenengan kan mesti takon, Pak. Jenengan niku saking pundi? Niki saking pundi, tindak saking pundi, badhe datang pundi, rak ngoten ah. Nggih. Niki mboten belas ora takon, nggih. Penjenengan niku sinten nggih mboten takon, kesah saking pundi nggih mboten takon, badhe datang pundi nggih mboten takon, saking ikhlase. Nenten tiang mau tenggeriane jenengan, Pak, badhe nyuwun tulung njaluk dhuwit. Saman cek napa mboten? Pundi KTP-ne? Ya Allah, mengko nek ikhlas nek lumen ngoten mboten, mboten ate diurus. Nggih. Tiang namine sinten nggih mboten ditakokno. Saking pundi nggih mboten ditakokno, badhe tindak pundi nggih mboten ditakokno. Bareng rombongan niku mbeta roti lajeng sowan dateng Abdullah bin Abbas nggih ngabari nggih Gusti kula pethuk tiyang istri mun sepuh niki sempat wawancara ngeten diceritakno niku Abdullah bin Abbas ku gumun kok ning dunya ji ana wong kaya ngene. Akhire wis ngene ya. Wong wedok ku gowong rima, gowong rene saiki. Gomrene saiki. Nggih, budhal maneh nang wong wedok. Terus ngene. Bu, kula nggih dugi malih ngriki. Mergi diutus kalian kanca kula. Pengen supados ngriku bareng-bareng kalih kula. Tong edok takon kanca sampeyan iku sinten? Jawab,
namine Abdullah bin Abbas. Duka kula mboten kenal. Abdullah niku sinten, Abbas niku sinten, kula nggih mboten kenal. Anu Abbas niku pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nggih mboten kenal kali Abbas, nggih mboten kenal. Tapi niku mesti niku nggih kanca sampean niku jenenge Abbas iku wong sing mulya, nggih. Wong niku luhur derajate, wong niku santun, nggih Abbas niku. Wong nggih terus sakniki Abbas niku ngersakken napa kalih kula. Kula kok dibetong rika. Anu niki kanca kula namine Abdullah bin Abbas niku pengin males kesainan panjenengan. Kesainan pundi? Nggih. Niku maringi roti niku. Lek maringi roti niku darane kesainan barang makruf, kula mboten njaluk ijol. Niku nek darane sae niku kula mboten njaluk ijol. Mboten njaluk ganti, lan napa dek diganti? Wong barang sae kok njaluk ganti. Mboten. Padahal roti niku jenenge panganan. Panganan niku berhak kula pangan, nggih berhak dipangan anak kula, nggih berhak dipangan kali hamba Allah, nggih. Niki kabeh niki padha mawon dadi didhar jenengan niku nggih sae, kula pangan dipangan anak kula niku nggih sae sami mawon, mboten perlu adik diganti barang. Masya Allah, nggih. Akhire para bapak terus orang dipaksa terus, didorong terus kalian niku utusane niku akhirnya terus kerso barempun dumugi tengene Abdullah bin Abbas terus uluk salam dhisik sing wedok niku. Assalamualaikum warahmatullah. Abdullah bin Abbas, waalaikumsalam warahmatullah. Bu nyedek ngriki, Bu nyedek ngriki. Terus Abdullah bin Abbas iku takon panjenengan niku sinten nggih. Niku saking suku nopo? Kula niku dari suku Bani Kalbin nggih. Ngriku niku kan kata suku-suku Pak nggih, bahasa Arab niku. Dari suku Bani Kalbin. Nah, terus pundi kawontenane jenengan? Alah Bani Kalbin niku Pak nggih. Nek bengi sekedik meleke. Kathah turune. Niku pun cukup kangge jawaban, Pak. Wongku nek bengi kok titik meleke akeh turune, iku berarti ndablek ibadah. Nek ahli ibadah ku mesti kathah meleke titik turune. Iki jawabane Allah Bani Kalbin niku nggih nek dalu meleke titik sing kathah nggih turune nggih. Nggih, kula niku senenge nggih nek ndelok apa-apa niku kula seneng. Bos napa-napa barang donya niki kula kok kepingin niku mesti kepanggih. Barang donya niki kula kok kepingin niku mesti kepanggih. Anu Bu, ingkang pengen persiapaken kangge dari jenengan, kangge dari putra-putra jenengan niku nopo, kangge persiapane. Nek upamane gesing pun niku lho dijaluk kok sampean weh no kabeh. Dan niku kangge putra-putra jenengan nopo. Gesing kula siapaken nggih kados dawe Syekh Hatim Toi. Hatim Atoi, berapa-apa Hatim Toi niku seorang penyair. Seorang penyair niki muni ngeten. Walakot abi tu'alat tuwa wa adhalluhu hatta ana labi karimal makali.
walakot abi tualat towa wa adalluhu hatta ana nabi kari mal makali. Niki dawe Hatim Atoi. De sing kula persiapaken nggih niku kaya dawe Hatim Toi. De Hatim Toi ku sungguh saya di malam hari dalam perut lapar. Nggih. Di malam hari dalam keadaan perut lapar. Begitu terus menerus sehingga dengan itu kami akan memperoleh makanan yang enak. Nggih. Yeah. Bapak iki artine ana luru artine. Dikapani bengi luwe terus. Yeah. Niki nek suatu saat oleh panganan, panganku rupa apa wae dipangan rasane enak. Iku nek weteng luwe. Nggih. Yeah. Tapi meteng warek besesek masuk mangan sate ya ga enak masuk mangan gulai ya ga enak soalnya metengnya warek tapi ini metengku luwe jangan kongkok sake apa sate pohong bakar itu enaknya gak karuan apa mana si anget-anget ngebene banyu kendi wis enak. Ini arti yang pertama. Arti kedua, wong iku nek perut lapar, iku ati bening. Nek ati bening niku parek ambek Gusti Allah. Nek parek ambek Gusti Allah, besok kapan wis ning swarga akan ketemu makanan yang enak. Jawaban wong wedok niku nambahi Abdullah bin Abbas tambah heran. Tambah kagum banjur terus takon bu nek putra-putrane jenengan terus nggih rawuh lajeng terus luwe ngoten lajeng nopo nggih sikap pengen dos pundi nopo ing kampengan perbuat nggih lha kok matur ngoten pak nggih jenengan mboten usah mikir roti sitok nggih mboten usah ben anggap roti niku gedhe. Barang roti setunggal mon lho mboten usah pengen anggap ageng. Mergo pengen anggap ageng mulai jengen niku ngendikane malaikat bab roti setunggal mawon. Nggih. Mboten usah dipikir niku ganggu pikiran. Mboten usah dipikir ganggu pikiran. Mun singkirahaken mawon mikiri roti sitok niku. Niku ndadosaken ati rusak, ndadosaken asor. Betul sah dipikir. Lah sing Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Abbas. Wis kono putra-putane jang rene pisan. Nggih. Putra-putane diusungi pisan ngeriku. Bareng pun sami dugi kuwabeh satu persatu uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, sing tengah assalamualaikum. Nggih, sing ngisor dhewe assalamualaikum. Talu. Nggih. Terus Abdullah bin Abbas rene parek rene. Aku nekakno sampean kabeh. Iki ora ate tak gawe susah. Tapi arep tak gawe bunga ora arep gawe susah ning ibumu yo gak gawe susah ning awakmu. Aku pengen memperbaiki kondisine keluargamu, pengen ngilangi larane kekurangan pangan. Lho niku kan pangane kan kurang Pak, roti sitok didumeng papat iku lho. Kekurangan pangan itu kan sakit Pak, sakit. Aku pengen ngilangi sakitnya kekurangan makananmu. Lah kok putane telu iku matur, nggih. Nah, hal ngeten iki jarang terjadi, Pak.
jarang terjadi nggih. Enten ngeten niki maringi ngeten niki tapi nek dijaluki dhisik nggih. Utawa maringi ngeten niki sebab males pemberian yang dulu. Mboten niki napa pengen ikhlas memang maringi napa sebabe dijaluki dhisik. Napa sebabe memberi pembalasan pemberian yang dulu. Pemberian yang dulu kan ibuke kan weroti sitok nggih. Ditakoni napa sebab niku. Ora kok sebab dijaluki, ora kok sebab pembalasan, enggak. Aku ku pengen ngono loh. Pengen bengi iki aku pengen berdampingan sampai awakmu kabeh. Malam ini saya ingin berdampingan dengan kamu, dengan ibumu. Bengi iki aku arep nguwai awakmu dari harta bendaku. Jawab anak-anak Pak, kami-kami ini sudah dalam kehidupan yang menyenangkan, Pak. Sudah mempunyai rezeki yang cukup. Loh, itu jawabannya. Nggih. Kami ini kehidupan yang menyenangkan. Mempunyai rezeki yang sudah cukup. Sudahlah, Pak. Bondone penyengan paringakan datang tiang-tiang sing berhak memiliki. Mboten usah datang kita, datang kulo, kali datang ibu, mboten usah. Nggih. Jawabane teruse. Nek pancen pengen niki maringi peparing niki krono mboten kok krono dijaluki. Mboten kok krono memberi imbalan pemberian yang dahulu. Niku jenenge perbuatan ma'ruf. Perbuatan yang bagus ini akan disyukuri oleh Allah. Nggih. Niki kebagusan pengen badhe tetimo kali Gusti Allah. Abdullah bin Abbas jawab, "Iya, panjenengan niku ora kok krono dijaluki, ora kok krono pembalasan ora. Wis saiki ngene ya tompon para bapak, trimon langsung ngetokno duit cerik-cerik dirham. Piro? 10.000 dirham." Mane kula matur wau Abdul bin Abbas itu rajanya orang dermawan. Nggih. Maringi 10.000 dirham. Ha niki pengen-pengaken sak dirhamku cara dhuwit sakniki Indonesia 100.000. 100.000 ping 10.000. Nggih. Nek 100.000 ku ping pinten? Ping 1.000 mawon niku berarti 1.000.000. Nggih. Nun, lo 100.000 nek ping 1.000 pinten? Lo nek 1.000 ping 1.000 ku 1.000.000. Nek 100.000 berarti 100.000.000. 100.000.000 ping 10.000. Ping 10.000 pinten niku Bapak? Ngowahi kok sak mene, Masya Allah. Mboten niku tok ditambahi 20 unta. 20 unta. Bareng ngoten terus dipun tampa ibune dawuh, "Le, saiki matura ning Abdullah bin Abbas, satu persatu matura dhewe-dhewe nganggo siir ya, Le." Matur iku ora matur biasa. Terima kasih, mboten ngoten. Kongkon matur nganggo syair. Terus anake sing gedhe nggih. Syahidu alaika bi thayyibil kalami wa thayyibil fi'ali wa thayyibil khabari. Iku sing barep. Terus sing menengah, tabarra'ta bil judi qabla su'adi fi'alun adhimun karimul khotori. Maksudnya sing cilik dhewe
wa hakun liman kana dhafi allahu bi ayastari qari qabal bashari. Ibune nyusul ibune nyusul fa amarakallahu min kulli majidin wa wukita kullar radawal hadari. Ucapane siir sing barep sing gedhe dhewe, aku menyaksikan padamu bahwa kamu adalah orang yang baik perkataannya, orang yang baik perbuatannya, juga orang yang baik beritanya. Ku sing barep, sing tengah, engkau telah berbuat baik pada kami dengan dermawan sebelum diminta. Itu adalah perbuatan yang agung. Itu adalah perbuatan yang sangat mulia. Tesing cilik ngene, pasti orang yang seperti ini perbuatannya ini bisa memperbudak ya orang-orang yang bisa diperbudak. Ku mengko nek wapi ra saged memperbudak orang nggih. Yeah. Oh, bapak terus ibune nusuli siir. Mudah-mudahan Allah memberi umurmu panjang. Karena perbuatanmu yang luhur. Dan mudah-mudahan engkau dijaga oleh Allah dari perbuatan yang hina dan perbuatan yang berbahaya. Oh bapak dan para ibu niki wau. Ceritane sang ibu mbek anake telu. Niki suatu saat jadi orang yang fakir, yang miskin. Ibune ning omah nggawe roti. Roti sitok dipangan wong papat, anake mengembala kambing. Iku jenenge dadi wong fakir soroh. Nggih. Suatu saat dadi wong sugih, wong diparingi dhuwit 10.000 dirham, ora sugih untone 20. Nggih. Begitulah. Wongku kapane apik ning ngene Gusti Allah, wektu mlarat bagus ning Gusti Allah. Satu bukti selajen marat koyok ngono seneng sedekah yang ikhlas seperti itu. Bapak sing Abdullah bin Abbas, orang yang kaya, budaknya banyak, satu saat yo kangelan duit akeh tapi panganan gak ono ning padang pasir, kan perlu jaluk tolong. Duit kata, budak kata, tapi sing dipangan gak ono, sing diombe gak ono. Ku jenenge suatu saat ngalami kesusahan. Ora bapak ngalami kesusahan iki seeling maring Gusti Allah, tindakane bagus. Mboten ning Gusti Allah ngerampas, Pak. Nggih. Nyolong, ngerampok. Iki mboten suwe, nggih. Ora bapak setelah dicolok, ditolong memberi pembalasan yang sekian banyak. Iki para bapak artine wong iku dalam kondisi apapun nggih kudu selalu ingat datang Allah Subhanahu wa taala. Kapane eling Gusti Allah, maka tindakannya selalu tindakan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna
nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyauka ma alam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyauka ma alam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyauka ma alam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Tersundur mawon mendalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.